seneng to Petru? Petru. Oh, dicekel mie. Mik. Mikrofon. Oh. Aku bakul lu balon. Rara Jonggrang. Iya. Sapa sing arep duet? Galuh. Oh iya. Galuh. Iya. Tak kon ngerah habis sinden-sinden. Iya. Ayo ngaduk. Fotomu wis tak simpen lho lho. Iya iya iya. Iya iya iya. Aja to. Iya apa anaknya dikunci neng kamar mandi sih. Iya ya, nanti saya tetap berdiri nek ada temennya. Oh iya. Anu baik. Gak bisa berdiri sendiri katanya. Oh iya. Iya wes. Aku nek wes ngadeg, aku res dong ngadeg. Wedi ngono aku soalnya. Sukra Manggoro. Mak mendo tete tete kan apa sumawar cita anggoro kata Buta Maisaraspati Minduno Hekat Fitri Catur Ponso Sat Sabto Asto Asto Novo Dorso dari kang guru-guru, guru-guru saya mungkin ada ngurmati bijil repat sanggyo poro-poro kawat yang sami gujekan mata dari ngalas orang-orang bu nah kesemantan bijil sanggyo poro-poro kawat medal telatak ngeksi kondo sore-sore ding sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan
Orang suara mandrik dadi cilik. Anda saya cilik ya. Ciketing apa? Ayo. Awake dhewe nindakake kewajibane bapak-bapak awake dhewe. Lah iya ta ne. Ayo. Nang kewajibane dhewe-dhewe kaya reng. Lah iya ne. Iya. Langge turene. Iya. Iki awake dhewe mengiki sowan ana ing laladan. Oh, kula nuwun urung. Endi tulisane ki mau? Kae lho nggonanu ki lho reng. Ana ing laladan ya kuwi padukuan gunung cilik. Acarane apa? Acarane ya kuwi merti dusun gunung cilik kanthi tema ya kuwi nyawiji manembahing Gusti. Ngono. Heeh. Manembahing Gusti kuwi sing kepiye? Ayo sing ayo para warga iki dadi siji do nguwatke agamane. Wah nyelke timen bocah kuwi. Sing sabar to nanti mong kekurangan. Ayo. Ya. Ya awake dhewe melu ndongake le. Muga-muga kanthi lantaran merti dusun iki ana ing laladan Gunung Cilik, sak pungkur iki sak teruse tansah manggih karaharjan manggih kawilujengan. Amin. Ya. Ayo, aku ya idem. Aku ya idem. Ya. Ya. Ayo nembang. Apa? Nembang ki ngatur ke pamundutan. Apa nih? Apa nih itu? Ini tembangnya gue pengen diatur ke konco-konco paranggono karo konco-konco biyoga. Mana? Wak sumpelih kaos kaki orang sinam sih ya tuh sinam siapa sing tekan anu? Ayo seniormu siapa tuh? Bu Dokter Anda Liliawati. Bu Liliawati ki piye ngendi to? Prambanan. Prambanan. Heeh. Ya wis diaturi kon nembang. Ya. Lambone damar to. Ayo ana. Ana. Mbok ne damar ana. Nah, iya. Iya. Mangga Bu Dokter Anda Liliawati. Nulas. Meneng wae kowe rasa nembang. Aku ki ya seniman. Ya. Ora nama apa-apa kok. Enggak. Oh.
sinten? Putri Seni Mati Ayane Melumpo Gerjane iki wis ana wong dungu ya to. Heeh. Aket mau sore. Oh. Ning aku kok ora ngeroh sing gender nguyah ya to. Wis mari nek sing gender wis mari. Apa nganggo tapak? Pempers apa-apa. Oh iya, iya. Mangga, iya ya. Manyar susuwe dawa entok sing anyar jolali sing tuwa ya becek sing prakosa prasaja oh iya kepati paham titi laras mending ngerasah melu nyuwara aku ke krungu gamelan guluku gateleng aning kudu dipaske kudu dipaske are tak paske obah bae ta ayo nek ora obah ramune kok wong nabuh ki piye ta kudu dipaske suarane ki lho misale aoe a aoe aoe o coba aoe a aoe a ora pas aoe aoe wis angel terus aku nyerah wis ora usah diajari Bagong kok diajari oh heeh mbr ya mangga bulia mangga bulia ya pinesu tapa Thank you.
Apa? Ora. Oh, tak kira nang ngrembug arikan. Ora, ndak ana sing tersinggung. Ya. Siapa? Buriku. Oh ya. Tersinggung. Iya. Tak lat nak cara gelem wis iso. Iya. Nang gandeng aku wegah. Iya. Aku wegah nanggung resiko niki lho Kang Gareng. Iya. Nah ya sing penting kabeh ki apik. Apane? Ayo le mlaku kanca-kanca ki kompak. Ya ora emas itu. Rara jenggrang. Iya. Dua senengan. Oh enggak. Iya. Rara jenggrang. Rara jenggrang. Iya. Rara jenggrang. Iya. Oh pancen asyik tenan. Iya. Iya. Ayo saiki kowe nembang. Apa? Nembang. Ayo apa to langgam-langgam. Pepeling, ana sing njaluk pepeling. Men awake dhewe wong telu bawa. Apa? I, pepeling iki lho. Dibawani. Oh, heeh. Bocah gak. Ya ora nesu ta, Reng. Ya bali. Anu urut ya, Truk. Heeh. Saka aku kowe terus Bagong ya selarik-selarik ya terus gue pengen diterus karo kanca-kanca Wira Pradongo karo Waranggono. Apane lek nembang pepeling iki lho. Iya rukone Islam kang lima puniki. Ya katindakna mring para sasama. Ah saiki Bagong, coba cakepane apa? Oh gayane njaluk cakepan barang. Aja padha ditinggalke. Ya. Aja padha ditindakke. Kekleru, Pak Patak. Sing bener apa? Aja padha ditinggalke. Oh. Ngono. Heeh. Aja padha ditinggalke. Ya ape rukun lima puniku. Ya eruk rukun eruk rukun eruk kon akon ali aku lita lima rukun lima tuh neke sahat hati kowe gentirang. Oh ya sahat hati kang angka siji itu apa
Petre bu. Petro. Petro kok petre bu lah. Kang Ongko loro sholat dene kang telu. Kang urung kok wis gong. Ayo gong. Dukun meleke kok angel. Iya. Kowe ganti. Kowe ganti. Ramadan ndak napaso. Kapan ya kat? Peng lima ngibadah kaji. Ya, rukun Islam sampurna. Ape, sing ngegong ora turu ki wis ape? Ya. Arep kowe arep jaipong apa arep kendang ciblon? Manut. Apik jaipong. Oh, iya. Coba jaipong. Kimpul ya. Mana sing jaipong kimpul? Ah sapa? Wis ciblon wae. Oh iya. Aku sirian nek sing jaipong kimpul sirianku. Oh iya. Tadi ciblon wae. Heeh. Sing ngendang ciblon sapa? Mas Roni. Oh, Apik kuwi. Apik. Iya. Heeh. Drijine ana pira? Ayo, masing-masing jari iki 5 kaya. 4. Mangga Mas Rani. Ya. Nyo. No.
banget ya kan ngaruh semua aneh apa ya saya gak mau jasari iya lagi nembang apa? Nembang lagunya apa? Roro Jonggrang wingi ana pamundutan dadi ati. Ya dipinangkani. Ya. Sapa sing kon minangkani? Mega. Oh ya. Oh, dicekel mike. Mik. Mikrofon. Kekarane. Suara sa nembang. Kowe iki ra titilaras. Lungeng kadang. Bek. Ayo, Mega. Iya. Iki ngagem bawa. Anggo. Iya. Amadare cakalare. Tro, Petro. Petro. Mbak menang ta Petro, Petro. Tahu nana nah ini bawa asline tadi ati ya iki oh Winda nana ngomong nyol banget taruh Bagong ya orang ngonet tuh sing jeneng wong urip ki narima ing pandem. Iya. Oh. Nganti pikun. Ayo dong. Kang Gareng abe aa ya karang murid jadi bati marang diko engkang tuhu
kaya bakul balon. Ya ora nesu. Ora nesu, ora nesu apa? Inaloha ma'asabirin. Wis meneng ngogong. Sumpel kaos kaki ora. Ngendang jai pang sapa? Mas Kimpul. Iya. Terus sing ngedram Mas Ulis. Kok tekone telat? Ayo seko campur sari kok. Campur lagi. Karo bancik wangi. Sulis nih teko telat. Kandani campur sari kyo. Karo banse. Iya. Lanti wange mau. Oh jauh ya ini wes ngakar akar kok. Kaya batang ya reng. Teko kim buka jaket isinya apa hal nak reti? Apa? Telur gulung. Karo sasis. Iya. Arep ora we. Tak
tak kira buka jaket iki nek isine iki tak kira nek kawa-kawa jebul telur guleng. Iya. Jajan wae. Ayo ora apa-apa. Ayo. Iya. Ayo le nembang neh le. Apa? Silinder apa pelak? Pelak. Pelak. Selain ayo silindron anu Rara Jonggrang. Iya. Sapa sing arep duit? Galuh. Oh iya. Galuh. Iya. Tak kon ngerah habis sindren-sindren. Iya. Ayo ngaduk. Fotomu wis tak simpen lho lho. Iya iya iya. Iya iya iya. Sesuk nek kowe ulang tahun, tak gaweke baliho gede banget. Tak pasang ning perapatan ganti warna. Iya. Mangga Mas Galo jumeneng. Sepati ka jeruk karo. Ora sanggup sepat. Iya. Sugeng dalu Masda. Sugeng dalu. Sugeng enjang ding meneh. Sugeng enjang. Iya. Seneng banget ini wis. Yakin. Iya. Nembang Mas Balo. Iya. Rara Rara Jonggrang. Nggih. Karo ngejak sapa? Sing tesih gadis. Oh. Iya. Aiki gadis kabeh. Aku pakai ukara anak. Ojo to. Iya apa anake dikunci nang kamar mandi sih. Ojo ojo. Aja ngisruh to, Gong. Ora kok. Dile Mas Da. Ngadeg no. Asep iya nanti saya tetap berdiri nek ada temennya. Oh. Iya. Anu baik. Gak bisa berdiri sendiri katanya. Oh iya. Ki sama Mbak Tia. Iya. Wah, Jan. Karo musuhku. Iya. Musuh rasa konco. Iya. Ayo, gak wis pluk. Iya. Matung wis sisan. Ya ayo to. Ya wis. Ya ayo. Ora tau dolan ning Prambanan dadi ra iso. Ganti wae. Iso nek nggawa kepekan ra apa-apa. Iya. Gurmune iya bandung gurmune ngono ka? Iya. Heeh. Ngo gurmune iya bandung ngono tok lho. Wah, ra sida ngadeg. Tak kancane ning joget wae aku. Piye kowe? Oh, tak ingelinge sisan malah. Ya liyane wae nek ngono. Mosi aku. Mesti liyane aku. Ya wis, aku nek kowe ngadeg aku ra sida ngadeg. Heeh. Wedi ngono aku sak. Sing ngapal iki ngene Butarni. Butarni. Wis gek ayo Mbak Via, iki ana sawerane iki lho. Nggawa HP. Wah ngomong, aku akeh mayang ya lakon urung ngapal ya meso nggawa catetan. Iya. Oh. Iya. Oh. Eh, kowe ngono ki gogrok rotok lho. Ngelarapi panganan. Iya. Berarti krembat cacahe. Wong wis tak luruske wingi kok. Lho rambutku iki lho. Iya ya. Sabar ya, Pul. Cemburu kok Mas Pul. Oh iya. Lho tok kandhane kok. Eh, aku tak ajai bong kae kene iki, weh. Nggih. Lah malah ora do nyanyi kabeh nek Dik. Nah iya ya, malah kudu padu. Iya ya. Heeh. Iya. Apa to iki, Mas? Rara Jonggrang. Rara Jonggrang. Wo lah jahat iki. Jahat iki. Pol dikendang. Niki sak saget-sagete nggih, Pak nggih. Nek ayo lah. Jempolmu kan bujel, yo. Weh, diong ati sikno. Iya. Wis karo mlaku. Ayo Mas Kimbol. Bismillah. Iya. Ayo ayo. Yeah.
Iya. Ayo nembang meneh, Truk. Apa? Udang kuning, Truk. Oh iya, apa urung? Urung. Oh iya. Tetep Mas Galuh main duet. Oh iya. Jambu alas ya, Truk. Iya. Jambu alas apa-apa? Ya wis di jambu alas kayak terus pedang kuning. Ya, terus ninggal katresnan, terus lewung, terus stasiun tugu, terus taman sirik. Ya. Terus lali janjine. Ya. Terus kabeh di medle ya, Truk. Ya. Ben-bena. Ya. Nang bae tawon balung kok tak imbuhi dhewe. Iya. Watan kowe ora aneka-aneka wong buktimu wis tak cekel. Iya. Wah aku wis terus meneng nek iki. Nyikru seneng ngono kuwi dikrak guak ceketing. Kejem kowe. Kowe delenan nggih, Mas? Heeh, ngejak. Iki berdua, Mbak. Niken kali Mbak. Sapa? Oma sama Uma Yanti. Oma. Siwa kuwi aku nek nyeluk Siwa. Lah jangan Siwa aku Oma. Kan gua orang Jakarta. Iya. Ayo kira maju sini maju. Siwa kuwi Mbah Wo nek ngono. Siwa kuwi Mbak Tri. Oh. Ayo. Ayo wong loro ngadeg ngladeni Mas Galuh. Iya. Nah, soalnya banyak banget jadi satu. Iya. Yes. Iya. Saking nopo Mas Dan iki? Saking anu lali jambu alas. Iya. Tengah. Tengah. Nah, ngene iki pancurane kinapin segara. Iya. Segara lho. Kamben segara iki. Iki siji kedung kandang iki. Kedung ombo. Ombo wale. Kalen, Len. Kalen. Kalen metu papat kalen yo danau ya danau Toba danau Toba jembir wae yo ayo prak prak Oh,
sing sayang. Al campur iki nggo pemuda iki lagune sing dangdut ngomong jalok mobil taru sudah dikasih ini tadi beberapa lagu bersama Ansor Laras. Terima kasih kawan-kawan bersama Nyusake Tanggane ya. Penak ya. Ayo terus ke lakon lendang dutan sesone ya. Ya penting kanggo pemuda wis ngenai lagu apa ya lagu dangdut. Ya. Yo, teruske lakon awake dhewe iki meng jin. Ya. Karine para pono kamane ya. Ayo iki adegane kayangan. Ya. Tonsong bang berate.